Iki kancane ndi? Lek party. Kancane keselen. Keselen. Oh, iki sampean dhewean. Nggih, piyambakan. Nah, lha iki tinggo apa iki? Iki kangge nyuri panjang lho, wayang. Oh, kalih napa? Wayange. Anu, panjak wayang niku. Nggih, Kalih wayang kare sing sindene. sak sini melek iki. Semalam suntuk tanggap wayang. Yo melek dong ditanggep wayang. Lah iya, sindene iki piye ayu-ayu apa ora? Wah, bocah-bocah SMA. Bocah-bocah. Wah, SMA pemirsa. Lah panjake niki. Panjake ya campur-campur antar sing nom sing tuwek. Oh, sing tuwek nganu nggih, ngawal nggih, ngajari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Mas Towo. Kali ini berada di desa saya, pemirsa Tapelan. Ini ada yuk hajatan mantu. Ini ada hiburan wayang kulit. Jadi ini terbilang sepi pemirsa yang jual, soalnya terbagi menjadi dua. Satunya di kidul kali lah. Nah, ini pedagangnya cuma ada sekitaran 3 pemirsa. Borong-borong sah. Ayo Pak Lucy. Pasal lagi. Piye? Wes Mas, pegel aku. Pegel. Iya. Ayo dapuk rono neh. Wes agak mulai kok kono, Mas. Agak mulai, oke. Lanjutan. Monggo. Awak sijen-sijen, Mas. Oke. Yang jual pemirsa. Ini suasana jagong atau lelek kawuk, lelek ayam. Ini namanya pemirsa. Cek kerja dhewe. Bagian dapur. Iki kancane ndi? Lek party. Kancane keselen. Keselen. Oh, iki sampean dhewean. Nggih, piyambakan. Nah, lha iki tinggo apa iki? Oh, kalih napa? Anu, panjak wayang niku. Kalih sing sak sinene sing jagong. Sing jagong nggih, dereng damel. Nah, iki jagong nembe panjak kalih niku sindene. Persiapan ini buat panjak dan apa? Sejagong, dereng. Panjak sak sindene. Lah sampean gak delok wayange niku? Nggih ningali kok mungkin. Mangke. Nggih. Nah, iki lho. Saking dereng takut nggih dereng ningali. Iki delok dinggo kabeh iki.
Ya lek party ya. Napa nih? Sing dienggo kabeh napa nih? Oh gak. Tangane karo gulune iki lho maksudnya. Kira maksud iki gelange karo iki karo. Pripun? Oh kurang iki pemirsa. Dereng cuci pemirsa. Lah iki nggo apa lek party? Iki dienggo syarat ora? Dienggo syarat apa ora iki? Oh, iki pemirsa disediakan ayam panggang iki kangge wayange. Oh. Nah, ki Mas Anang ki. Jupuk apa Mas Anang? Jupuk apa ki? Teh kangge apa? Wong jagong. Nah, jadi yang jagong atau melekan itu dikasih teh sama apa Mas Anang? Kopi nanti. Kopi, air putih juga ada ya. Oke. Air mineral pemirsa, aqua gelas. Tak bagai nuk gaene nuk. Lek Mujiati, iki tinggal apa lek? Enten ngaron diseni sego niku. Syarat napa niki? Apa lek Sarmi jenenge? Brokoan apa lek? Bu Sarmi. Brokoan apa jenenge? Oh bubaan. Jadi ntar malam ki bubaan atau ngruwat nggih? Ngruwat nggih nek bubaan? Bubaan atau ngruwat pemirsa? Nah ini ada panggang sama ubur ampe pemirsa. Oh iki pemirsa. Iki ubur ampene ning kene iki syarat-syarate. Lek piye iki melek iki? Semalam suntuk tangga pewayang. Yo melek dong ditangga pewayang. Lah iya, sindene iki piye ayu-ayu apa ora? Bocah-bocah. Wah, SMA pemirsa. Lah panjake niki? Panjake campur-campur entuk sing nom tuwek. Oh, sing tuwek nganu nggih, ngawal nggih, ngajari. Iki jadi iki kreasi anak muda. Nah, iki karawitan. Lah iki sampean bagian apa niki? Oh, teng jero mriko. Oke, monggo dilanjut. Matur suwun. Iki bagian ngirisi jadah ki ning jero pemirsa. Iki bocile kunci apa? Pulang. Oke. Ki anakku pe mulih pemirsa njaluk kunci. Salim sik. Ah, ndak mantuk. Gak. Ki wayahe wong lanang-lanang sing melek pemirsa. Ki anakku pulang dulu. Ini penontonnya pemirsa. Ini tetangga yang mau jagong. Ini bisa dalang, bisa panjangnya pemirsa.
pate tondo lelabuhan lipo. Nah ini pemirsa, ini rata-rata ini anak sekolah SMP dan SMA. Adapun yang sudah lulus itu baru lulus kemarin, SMK dan SMA, dan didampingi oleh para sesepuh atau yang tua pemirsa. Ini sesi makan pemirsa. Lagi dites gitu. Pak, gak krungu deh. Pak, niki namine napa niki? Kenong. Ini kali Pak sinten niki? Paring asma Pak sinten niki? Hah? Sinten kula to? Nggih. Pak Yoto bagian Kenong pemirsa. Tadi neng nong neng gong ngoten nggih. Iki neng nonge pemirsa, gonge kae. Gong jenenge. Nah. Iki bapake saking pundi Pak niki, Pak? Bapake saking pundi niki? Ya mriki mawon. Taplan. Grau. Ngraune pundi? Nganti. Wah, ini dari tetangga desa Nganti pemirsa. Niki grupnya niki napa mboten? Mboten kula ningali. Oh, emang hobi nggih? Lihat hiburan pemirsa dari desa Nganti. Ngantine pundi? Nganti. Ngantine nggih mboten jeding napa gempol nggih Pak nggih? Mbayon delok pemirsa. Ki senengane anu nggih para sepuh-sepuh nggih. Gak tahu enek wayang soalnya pemirsa. Ki semalam suntuk nggih. Nah, kita delok artisnya sindene iki lagi makan pemirsa. Kita dekatkan lagi. Nah, di kan pemirsa sing ayu pemirsa. Nah, lagi makan. Ki sing sampai anak kecil itu pemirsa itu naik di pagar musola pemirsa, saking antusias semangat melihat apa namanya kesenian wayang kulit. Dan itu yang sebelah sana dari tetangga dan juga saudara itu lagi meramaikan atau melek atau jagong pemirsa. Nah.
Piye iki? Acarane iki. Acarane nonton wayang. Wayang apa? Wayang kulit. Wayang kulit. Semalam suntuk lek Darjun. Iya. Bocil. Dalang bocil ya. Ki kondi lek Darjun. Wong rau blimbing. Blimbing. Blimbing gede. Blimbing gede pemirsa. Ini Mas Joko iki lagi ngasih ranjen pemirsa atau jajan. Nah, ini juga apa namanya? Dikasih kopi lagi sama teh supaya jagongnya atau ngobrolnya lebih santai lagi, lebih lama lagi pemirsa. Nah, ini baru dimulai nih wayang kulitnya ini. Buat yang kangen atau rindu kesenian wayang kulit bisa saya tampilkan sekilas. Lek, wes enek 150 ki. Kurang. Ini mempersiapkan lagi pemirsa 150 porsi. Di sana geget wayangnya, di sini geget meracik pemirsa. Nasi soto, menu wajib hajatan di desa gitu. Mergo sasi ora masego ramang wujud ing Wanggala sing mapan ana rene. Oke, penonton pemirsa di sebelah sini gitu. Mbak Win, selawatan kok rene. Nah, ayo, ini pemirsa. Ya, ini pemirsa. Banyak sekali nih. Ayo.
Dek, dodol apa iki? Lontong kecap apa pecel? Ya, siji. Heeh. Ki dek apa? Dek sore ki, Mang? Nah, tadi sore pemirsa. Lah nggone ora nggon lewatan marai yo. Sing ketutup muter marai yo. Lontong pecel pemirsa iki. Biasane nek anu kecap barang ya, Lek ya. Enggak dong. Ya gorengan. Yo saite. Enak iki pemirsa. Sing kono men geget layang. Aku tak mangan lontong pecel sik. Gini Mbah Jami. Bumbu kacangnya iki. Alene entek iki, Mbah. Lah telat pemirsa itu rene. Nek jek sore iki mau lontong apa? Alene itu winu pemirsa. Wes. Bapakne entek iki. Bapaknya habis nyote pemirsa. Gampang. Anu wajib ning tontonan pemirsa. Biasanya cewek ulam atau ayam. Jane ini wonten ing dadi wonten iki namung kok kon nunggune we lemarane. Ada toge dan bayamnya pemirsa. Oke pemirsa, tak lanjut mangan sih kameramen tuh kesel.